Halo, Boloko. Woi. Apa ya, Bolo? Gabung resiki gasar. Ngeren resiki kompor gasar go nganu. Kanggo camping ning resiki barang iku ngopo? Kanggo camping ning Bebengku acara tahun barunan. Tuh alah, bro, orang rasakno. Aku iki budget woro-woro ning kampung nek anu apa kuwi? Kan 3 kilo ki arep dihapus. Tuas aku wis woro-woro ning grup RW, grup RT. Boleh? Ayo ono iki. Ayo kuwi sing tak ceritani kuwi to, kuwi ternyata aku ning huak. Aku padahal ya mengerti saka nganu, saka grup sebelah lho ternyata ming huak. Jadi aku ro kampung saiki pekewu rada isin ternyata ro wong kampung mulakno kabeh-kabeh kuwi dicek. Informasi saka endi sing bener kepiye ora waton nyebar ngono berarti lek kacung buka to kuwi ya wis ganti tabung wis aku mulane iki aku nang kampung tak dadi pekewo saiki apa njuk ngapura karo Pak RW ben ngene ben rakyat iki ora do nesoniro aku ngono lho bro mangane rungokno ya nek ana informasi saiki erane wis era digital ana informasi neng grup WA neng apa wae ora ditelan mentah-mentah dicek sike saiki ono mbah Google. Oh iya. Iki mangane stop hoax iki stop hoax. Bahayakan seluruh warga, seluruh umat ora mung kowe tok wargane barang. Rungok